Sugeng dalu macange Yulimbo. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Nggih. Ridho lan hidayah mayungi sedaya para piyai agung wonten ing kesamben dalu menika. Mapanipun wonten ing Padepokan Eyang juga. Nggih. Suwe ora jamu pisan godhong telo. Alhamdulillah. Suwe ora ketemu Mas Joklitik ana Padepokan Eyang juga. Nggih. Lah pramila menika silaturahmi menika ampun ngantos putus, Mas. Tali pedhot entuk ning nggon sesambungan paseduluran aja nganti pedhot. Nggih, ngene Mas Joklitik nggih mriki tampi mleh, Mas. Ah niku. Mula nggih alhamdulillah dalu niki sak saged-sagedipun kula lan panjenengan mengeti haul yang juga yang ke-155 dalu niki muga-muga syafaat lan barokahipun tansah manggih dumateng piyai dalu niki ingkang mirsani pagelaran ringgit wayang kulit. Allahumma amin. Sing rawuh mboten sekedar mirsani, menika sinambi tirakatan. Amin. Wong susah kuwi tombone seneng. Ngoten nggih. Nggih, wong enak tombone kuwi luwe. Dadi wong penak turu tombone ngantuk. Dadi sembarang niku kudu ngeten iki diimbangi, Mas. Mula niki lak tirakat. Enake ati kuwi gumantung saka leh nata tirakate. Mula yen sapa bengi iki gelem tirakat, insyaallah atine bakale tetep iso sumeleh. Nggih. Nggih to? Cocok kula. Lho lah kula niki nek kalih Mas Arif niku rumiyin nggih sok kala tirakat nggih sareng. Piyambake melek kula turu. Lho. Yo melek melu melek. Oh lah kula yo pas ngantuk tanggapan terus. Mula alhamdulillah kembang nongo pun melu. Kayak iso omong ora jane. Modelmu kaya wit nongo ngono sok. Niki saged to, Pak? Lah kok ket mau meneng bae wong keteke sak rombongan. Niki sing diarani menungso iso ngepaske rasa nggih ngeten niki. Sakala yen kula kalih panjenengan ngomong-ngomongan sapet jagong, yen niki nyelo-nyelaning kandan lak mboten kepenak. Pancen kae gurimu kaya kadal. Nyelo-nyelaning kandan iku mboten kepenak. Ngoten lho. Mula niki roh undang-undang panggung niku ngerti. Tata trapsilane. Alah saestu niki sopane Mas Joklutuk diterapkan tenggene bojone. Niki bojone seniman Mas Klutuk. Keluargane niku keluarga wira swasta. Ning dalam menanamkan attitude etika sopan santun subasitanipun bojone niku bendina men liwat ngarepe wong dingkluk, Mas. Nggih sopan saking sopane. Mboten pancen bungkuk bojo kula. Bungkuk apa sopan? Bungkuk, Pak. Wong jenenge kula kali niki lak Sidulur Sinara Wedi. Kakang Adi. Nggih. Sedumuk bathuk senyari bumi. Nggih. Cilik digonjak anake, Gedhe dijalak bojone, direwangi pecahing dada, kutaing jangan tewel menika. Kutaing ludira. Nggih, utaing ludira menika. Niki, Mas. Mula tiada kata kalau saya bekerja selalu ada Mas Klutuk, selalu ada Mas Klitik. Enggak bisa pisah. Betul sakit. Saya selalu mempertahankan biarpun grup yang lain itu sudah berpecah belah, saya komitmen tetap Joklitik tidak akan pisah. Sebabnya apa kok Joklitik ora pisah? Sebabnya apa, Mas? Sebabnya sing gampang dihapusi mek kula tok, Pak. Dadi ora kok dihapusi. Gak tadi. Apa wae kuwi nrimo ikhlas, nrimo ing panduk. bakale ya berkah. Insyaallah ngono ki, Mas. Kowe rezeki yo gedhe yen sing menehi ora ikhlas apa mbarokahi. Ya bener. Kula niku sing iso darani wong cukup, Pak. Nah niki, plane wong sugih urung mesti cukup, wong cukup mesti sugih. Lah ini. Ngoten nggih. Nggih, Mas. Mergo wong sugih urung mesti cukup, contone wong sing ning dhuwur-dhuwur kae wis sugih kaya ngapa dhuwit ya miliaran, nyatane sik kurang sugih, pertalet ya sik dioplos karo pertamax. Berarti ora cukup ta ora cukup. Ning nek wong cukup menika wis sugih, cukup mangan sego jangan tewel lau grih. Niki nek wis cukup niku nikmate ora umum. Niki. Niku wong cukup, Pak. Wis sugih. Sugih kecukupan. Ngoten lho. Pak rasa pangrasa. Nah, wong tenang urung mesti wong seneng urung mesti lek tenang. Niki nen dalu menika iki sing iso dali wong tenang. Mergo wong tenang mesti seneng. Wong seneng urung mesti lek tenang, wong tenang mesti seneng. Otomatis. Nek wong seneng ora iso tenang kuwi apa? Wong seneng urung mesti tenang ki wong karaoke. Ning gone room, ke seneng karaoke. Ning kafe. Ning ora tenang wedi konangan bojone. Ya ora? Atine gelisah. Ning lek
wong tenang iki paribasane nyambut gawe pangupaya jiwa, nyatane lek atine tenang iki mesti seneng atine. Kaya bengi iki. Bengi menika Ya. sing rawuh ing dalu menika iki kabeh wong tenang. Insyaallah wong tenang sak menimbale besok diparingi seneng atine nganti besok momong anak putune. Amin. Iki lho. Lho, dasar nek ngomong pinter. lho, Wah, biasa dagelan ki angger keterak gerih ngeten iki. Omongane kaya kepenak ngono lho. kula niku manpapan Pak Igit. Nah iya. Nun sewu, lek main ning gone bersih desa, lek main ning gone Pak Depuan nggih kula yo ngetutne napa sing dadi dawuhe Mas Arif. Kudu ngono Mas. Iya no. Dadi olah kanuragan, olah nggon rasa antarane jasadiah, akhlakul karimah, mudune ning gone kolbiah iki kudu harus Nah. semuanya itu bersinergi. Gini iki. Tak jelasne sih. Iki arep Kula jelaske. tok ilmu tuwek niki. Tuwek tenan. Tuwek tenan, Pak. Niki saking tuweke Oh. sedina tiba ping 6 ning jeding iki. Kuwi buyutan nih mestine. Niki haul. Sing iki ndi? Niki. Heeh, terus. Lah, sing ning kene. Heeh. Ki telek. Yo wis kabeh niki lho Pak. Igit jenengan niku ya haul kaping 55. yen jenengan nun sewu pinanggih jenengan haul 155 niku pripun? Sudah 155 tahun beliau sowan wonten ngarsane Gusti. Menika minangka tokoh sing Aduh, berpengaruh dan beliau bermanfaat untuk masyarakat. aduh. Mari kita Kok rembang mek usah jelasne mek ngono tok iki to Pak Igit. Ya yo, hal yang Aduh. sudah Ini- 100. Bagus. Wow, remet lambemu kowe niki. Sing dimaksud Mas Sigit Arianto kuwi anggone lenggah kapundhut dening Gusti Kang Maha Kuwasa kuwi usiane wis nginjak ke 155. Ning dalam artikulasi 155 ki apa lek miturutmu? Lah kuwi lak angka to Mas? Angka ning artine apa lek ora mudeng kowe? Angka kuwi ya jelas Ora paham kowe. Kowe ora paham ra mbok sinau ning ngene iki. Kowe paham kok? Loh, jelas mboten lho Mas. Lho lah iya kok ngeyel, tak sikut meletik. nek iso omong iso yen ora omong ora yen wani ya wani yen wedi ya wedi. 155 ki wis pas. Pas. Piye kuwi? Pas ngeten. 155 ki angkane pira? Lambo, bene. Siji, Kok teko dhewe. 5. Niki wis pas. Siji ki Gusti Allah. Terus 5 ki manembah marang Gusti 5 waktu kudu ditindakake. Masyaallah. Sing kelima sing terakhir kuwi Pancasila. Dadi sing diarani manembah marang Gusti manunggaling kawula Gusti kudu nyawiji dadi siji sing sadani hablum minanas hablum minallah. masalah omonganmu kok iso apik kaya ngene. Kok iso cetha ngono lho. Ngaur ya aku lagi. Dadi antarane negara, agama, budaya nyawiji dadi siji. 155. Pripun? Siji kuwi Gusti Allah. 5 kuwi 5 kuwi 5 waktu kudu ditindakake. agama, Agama sing 5 sing terakhir ki Pancasila. kuwi negara. Negara. Eh. Dadi sebagai warga masyarakat Indonesia ya kudu manembah marang Gusti miturut kapitayane dhewe-dhewe ya kudu menaati peraturan sing ngene negarane awake dhewe Indonesia. Masya Allah. Pripun? Pancasila pirsa jenengan? Ngerti. Anggap goblok nu ya. Ini Iya, dalangi ngerti Pancasila. saja. Lah kowe iki aku ya Kowe gumun. iki- Jo. Hei, Iki ndase kaya cok bakal ngono ya iso dilentreh iki. secara analisis kuwi nek ndelok dalange iki lak sarjana kok terus mbok remehke iki lho. Pancasila pirsa? Ngerti. Ada berapa sila dalam Pancasila? 5. Aduh. Loh, Pancasila 1. Pancasila. Saman paham Pancasila? Paham. Ada berapa sila dalam Pancasila? 5. Aduh Pak Igit. Pak Igit. Ini diri Pancasila iki ana 5 Pancasila dasar negara, satu ketuhanan yang Maha Esa, dua kemanusiaan. Sing klotekone mboten niku. Ada berapa sila dalam Pancasila? 5. Salah. Piro to, Tuk? Ada berapa sila dalam Pancasila? Lah ya bener Siji Pak Igit. Loh, aja ngawur lho. Pancasila iki ana 5. Sing klotekoke lak silane. Ada berapa sila dalam Pancasila? Ada. Pancasila, silane siji. Lah lek 5 bro Pancasila, sila. Boh, Sing tak tekok niki silane. iki bocah nek kepinteren efek konsumsi gerih iki. Aja mbok lawan iki masahe Loh, bocah cerdas Iki nun sewu lho, Bos. Iki. Iki pengalaman lho. Ya. Nun sewu iki. Nggih. Presiden negara Indonesia Ada Bapak Joko Widodo dulu yang ke-7, sekarang yang ke-8 Bapak Prabowo. Wakil Presiden Mas Gibran. Mas Gibran Pak Prabowo. Lah iya, sampean ngerti.
Menteri Menteri ngendi kehutanan? Apa? Menteri apa? Apa? Gubernur Jawa Timur. Aku Jawa Tengah ya. Bu Khofifah. Berarti jangan cerdas. Lah, kini ngerti. Ayo njajal. Menteri Pertahanan Indonesia. Sopo Jo? Aku urung maca Jo. Wah, Menteri Pertahanan Indonesia rapal. Niki lho, Menteri Pertahanan luar negeri mon ngerti. Indonesia kok sampai rapal. Kula niku kula sinau luar negeri barang kula sinau niku. Tenane. Saestu. Lah ngomong mbok ora umuk. Menteri Pertahanan India. Ora roh. Ada. Sampean ngerti, Menteri Pertahanan India. Ladu Sing. Oh iya Pak, kayak polisi India kayak Menteri Pertahanan ngono. Iya. Duta Anak Indonesia. Kak Seto nek Indonesia. Sopo ya? Duta Anak Indonesia. Ora roh. Kak Seto to. Duta Anak Malaysia. Ora enek, Bos. Rapal berarti. Duta Anak Indonesia sapa? Kak Seto. Nggih. Duta Anak Malaysia. Malaysia. Upin Ipin. Kita ngawur lagi. Menteri Teknologi. Endi? Aja Indonesia lho, sing luar ya. Menteri Teknologi Amerika. McGyver. Lho. Kok iso MacGyver? McGyver kayak pinter gak apa-apa kayak. Oh, iki wong lawas iki. Dadi paham ya. Dulure Satria Baja Hitam. Kowe iki malah saya suwi malah dledek kok omonganmu ki. Oh. Wong jenenge wong kuwi ngolah rasa niku angel, Mas. Nggih, Pak. Dadi bengi niki yen idep-idep tirakat Niki sing jane wong ikhlas Pak Igit. Piye? Kok iso diarani ikhlas piye? Ngeten. Iki ilmu tuwek neh niki. Kok main tuwek-tuwek terus to kowe? Nome iki njur kapan ngono? Iki langsung tuwek. Wong tuwek urung mesti lek duwe pemikiran tuwek, ning sok kala cah nom duwe pemikiran sing tuwek. Lho. Juga Samben, Nggih, nggih. Blitar, Padepokan juga menika sing jane wong ikhlas niku wong juga. Kok saged ngoten? Wong ikhlase Mas Arif, ikhlase warga masyarakat juga, ikhlase warga masyarakat sing dalu menika mirsani ringgit ing dalu menika. Menika paribasane kaya raga. Contone, Ki nun sewu. yen ikhlas ki biasane sok weh-weh to iki. Weh-weh. Ning raga menika iso dadi conto Pak Igit, ikhlase menika. Maksude? Nun sewu. Iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Iso njupuk ora iso mangan. Iso Iso mangan ora iso ngrasakne. Iso ngrasakne ora iso wareg. Iso wareg ora iso ngetokne. Ikhlase raga iki kaya ngono kuwi. Kuwi urut-urutane akeh lho kuwi. Oke, ya kuwi raga, ya kuwi ikhlase raga ki ya kaya ikhlase warga masyarakat kene iki. Sik iso nyawang ra iso njupuk. Kuwi mripat. Yen ning ngarepe dhewe nek panganan, kuwi mripat ki iso nyawang, ning ora iso njupuk. Sing njupuk sapa? Tangan. Tangan ki iso njupuk ning ora iso mangan. Sing mangan sapa? Cangkem. Lambe utawa cangkem. Kamangka mata yen roh, tangan iso njupuk, Ning- cangkem iso ngrasake. ngrasake. Ning ikhlas ya. Ikhlas. Ora berontak. Ora berontak. Cangkem ki iso mangan, ning ora iso ngrasakne. Iya. Sing ngrasakne sapa? Ilat. Ilat Pak Igit. Loh. Ngene mboten? Lah kowe ora nyalonke mudin kene to temumu ngono. Ya ora mungkin wah aku nyalone juru kunci mayite demo ndek iki ya. Oh iya. Ilat iso ngrasakne ning ora iso wareg. Ilat iso ngrasake ning ora iso wareg. Sing wareg apa? Weteng Pak Igit. Madaran. Weteng ke iso wareg ning ora iso ngetokne. Lah sing ngetoke apa? Siki. Ayo kowe arep muni saru kowe. Gak aku ora mungkin muni silit ora mungkin. Lho lah. Lho lagi mau. Malah mbok cethake no kok iso. Ngene mboten, Pak? Iya. Ikhlase raga iki kaya ngono kuwi. Nggih, Iki padha karo tangan, Pak Igit. Nggih. Tangan tengen karo tangan kiwa ki yen awake dhewe rukun, ikhlas. Ki hebat lho, Pak Igit. Piye contone piye? Tangan tengen ki paribasane mbok gaweni jam, mbok Iya. gaweni ali-ali. Nggih. Ki ikhlas. Mbok gaweni sing apik-apik, mbok nggo mangan. Iya. Ning yen tangan kiwa, Padahal yo ngerti. ya ngerti. Ning mek meneng ae, senajan to nggone mung ning mburi tok. Masyaallah. Nggih napa mboten, Pak? Ya bener, Pak. Ikhlase tangan iki kaya ngono. Dadi dicuplek saka kuwi. Iya no, Bos. Dadi muga-muga keikhlasannya ragane awake dhewe iki bisa nulat keikhlasannya warga masyarakat juga dan sekitarnya muga-muga kabeh lek wis ikhlas pinaringan berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah amin. Yo ngene iki lho. Dadi kowe iki ditimbali rene iki tegese klungsaku. Sing nimbali sapa? Mas Arif. Ngaku iki teko dhewe kok ditimbali piye. Loh, malah sing apik ngene iki to, Mas. Ya apik ngene. Sadurunge kentongan dititir kae, njur kowe iso teko berarti talingamu to kupingmu kuwi cetok. Aku iki mergo utang budi karo Mas Arif. Loh, Kok iso utang budi Lah sejarah? ki lho, Bos. Arif apa Budi? Ya utang Mas Arif. Kok utang Budi? Kowe iki utang Mas Arif apa utang Budi? Kuwi tekku. Utang Mas Arif. Lah, kok iso Kok lewat budi? Lah Budi iya. ki apane Mas Arif? Ya kuwi kancane lho. Oh iya.
biyen ngamen. Nah, Ning samben. weh, Terus ora iso mangan mesti teko kene. apa ora ndek tangan, Pak? Ya enggak Mas iki ora nek sedipan mergo ketoprak sepi. Wow. Ning samben kono ki Nobong. biyen nobong, ngamen terus ora iso mangan. Ya ora iso mangan, ora perkara ora iso mangan, ora nek sing dipangan. Heeh. Mesti rene terus disuguhi jangan tewel mangan bendino ning kene iki. Dadi kula niku ing dalu menika ki sepati basane utang Mas Arif, Pak. Layakno Umur pira kowe biyen? Kula tahun 99 iki berarti umurku mbiyen 17 tahun. lho. 17 tahun iki semani utang kowe. Sing utang sinten? Lho, Lah kowe mau jare kula utang Mas Arif. Mas iki Bales budi. balas budi ngoten lho. Balas Arif, dudu balas budi. Lah Ora ene kok bales Arif ki budi ora. kok aja. Wong utange karo Mas Arif kok sing disaur budi lho gedeng jare. Kono. Dadi kula mbiyen teng mriki, mulane ing dalu menika wis Layak. delalah niku pas jadwale kosong, Heeh. kula mriki. Layak. Delah dalangin jenengan ya kula mriki ngoten lho Mas Yo iki. ki lho Mas, uang kuwi aja mengutamakan materi tapi mengutamakan hati. Ngono lho. Duit iso digoleki ning ati kuwi angel golekane Mas. Lho, Pak Git. Kula iki kalih niki wah ngeten. Lho, Kowe bengi iki cara Mas Arif kuwi nun sewu lho ya. nyapa? Butuh apa-apa apa ya kowe langsung ngeguh praktikalmu. Aku saiki sugih lho, Bos. Wah, Wah, iki iya. wong sugih iki aja sok Aku wong saiki cukup lho. Ora sugih ning cukup aku. kok cukup kepiye? Aku omong sugih kok sugih mesti lek cukup mesti sugih. Ayo, kono. Wis los wis. Los tenan. Bute Mas Arif apa? Masya Tak Allah. omongin Pak Guntur. Lho. Ya kok aku ki dhewe to ya. Wong aku ya sik kurang. Ah, berarti kowe iki wong medit. Gak. Kowe iki wong medit, wong kuwi sing ikhlas lillahi taala. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Iya. Sangumu apa sing kudu mbok wehke Mas Arif? Kenyih, wis los aku iki. Lho. Elas ki ya apa nyumbang apa? Lho, apa butuhe? Lho. Paling ora bengi iki butuh rokok. Lho. Ayo tuku dhewe. Lho. Mbok kon tuku dhewe ya kowe melu go praktikal kok iso. Mula kersanipun Abdul to, Mas. Wis kowe Pak Git. Mas Arif minggah Pak. Oke. Kersanipun Abdul kula ki tak kalih gojek kali Mas Arif. Mas Arif. Dadi paene yo wong niki wae ya bablas ngaji terus ngriki dadi ben iso ketemu pisan ngoten lho. Nggih. Cepi-cepi. Ono bektimu kuwi karo masmu. Kowe cilik digedhekke, gedhe pinterke ra iso ngangkat derajat martabate. Biyen iki kanca ngene biyen. Nek omong aja sembrono lho, Cuk. Iki di stripping lho. Biyen. Streaming. Streaming. Lah, nek wong kuwi manut jejak lakune. Lah iya to. Luwih becik dadi wong ala ning Mantan, tunggane iso apik. Akeh wong apik saiki ning watake elek ya akeh. Ning malah iki dicontoh biyen nalika korak preman. Ngene biyen karo aku los. Iya ngerti. Zaman sik topi miring biyen. Layakno anakmu sing terakhir kaya gendul. Ora ayak-ayakan. Papunten lho Mas. Aku mbiyen iki lulus leh mejang. Basa karo Eyang iki. Mas, Eyang sapa? Mas Arif. Mas Arif ya Eyang kan. Eyang mbahmu iki. Eyang usik napa celuk Eyang? Lho kan ya manggone Pak Depan anu yang tesik ngeten. Pertanyaanmu iki ora penak. Bintang iya kok sing. Mek ngene lho. Ngene kan ya apa elek to, Bos. Mek ngene tok. Anu, jenengan jumeneng mawon to? Wah, ngadeg mawon. Mboten, kula tak lenggah mawon. Wah, ngadeg mawon lho, kabeh ngadeg. Isin ngene iki ya kulo. Iki asline lungguh ki ora mergo sopan. sopan. Ora mergo sopan. Apa? Asam urate dhuwur. Sembrono. Wong ki ya kudu ngajeni. Lek sing sepuh ki ngadeg, Nggih. awake dhewe linggo. Ya ngono. Sakjane ki sing sepuh ki Lungguh, linggo. awakmu ndelosoro. Yo lah dadi Kowe iki ora ngono kuwi kok mangsa. dadi critane iki Mas Arif omongan karo Bajul iki lho. Ora. Aduh yo. Ngeten Mas Arif. Nggih. Niki wau lak rerembukan kula kalian Mas Sigit niku lak krana kula iki cilikan kula toprak teng mriki wong ya yang riyen leh ngopeni kaya mbuh. Jaman Mbak Kembar leh ngopeni ya kaya mbuh. Riniwati. Nah, lah sakniki gandeng kula ya pas bengi niki iso longgar. Kula pun janji jenengan pun hak bengi niki kula ngancani jenengan. Nggih, alhamdulillah. Sasa mikir apa-apa. Loh, Oh, mikir apa-apa. kaya kemendel. Lah sing mikir raimu ya sapa? Klitik kaget lho. Kok lho iki lho. Lah ngene tak delok apa begitu ade teko.
Lah sembrono. Rasa mikir apa-apa tenang Nyambut sumpah. gawe kon dindi Kae, kok. jangan tewel aja lali engko gawe ono aku jangan tewel. Khusus kowe kae lho, sak wite kon nggo mulih. Ayo teh ngeplok ndasmu ya. Oleh sembrono. Sik ngene apa sik ngene. Iya. Ngono. Mas Arif nggih nggih nggih. Nggih, nggih. Ngapunten. Cek biyen niku biyen. Nggih. Pun jenengan ngendikan apa? Iya sih tak. Miki ngeten lho, ora kek ngesor kaya bakul jamu ae kok. Teng dhuwur ngeten. Ojo. Nah, Nggih. Pun Mas. Rahayu sagung dumati. Rahayu. Alhamdulillah dalu menika acara puncak haulipun yang juga kan kaping 700 seket gangsal nggih. Matur nuwun dumateng sedaya para kadang kang sami rawuh kang sampun ngestreni ajabipun eyang juga sedaya tansah pikantuk bagas warasiat kuat lan slamet bejo mulya lan tinoto. Amin. Alhamdulillah nggih. Kene nyapa kan? nika to. Duka wong edan ngono. Nggih. Wong enten wong ngomong teng dhuwur ora sopan. Mudun ini nyapa to jane? Kowe nginceng sapa? Sapa kowe? Kiki lho. Wong sing diomongke iki Mas Sigit kok iso sing dinceng kono ki ngopo? Tak kira nek wong menek terop. Asane. Nggih. Dalam Mas. Aki. Ora Sesesan. Nggih, ngeten. Pripun Mas? Mas. Alhamdulillah wis Pripun yang ngono. Ting yang apa to? apa. Ngene ye. tak jotos ra lho. Biyen sik Lemben roti biyen saiki. SMA iki kemelindi garane hardtop. Wah, Herle to. Hardtop, Harley dasmu, hardtop. Jeep. Oh, garane jeep ngene iki. Pasar sapi. Samben ki, pasar samben biyen aku teko. Tuk. Oh, rong setelo. Saiki wis tobat alhamdulillah, mari. Aku kok rung mari-mari to Mas aku. Lah, kowe mula ngene iki lho. Nun sewu Mas Arif. Kula riyen nate dipun wejang kalian Eyang. Le, kula riyen lak jeneng kula Dwi to Mas Sigit. Nggih, nggih. Bapak lak tesih ndagel teng mriki. Anu Kang Julega, iki anakmu to nggih. Iki anakmu sing nomor pira? Nomor kalih ya ngono. Wah, iki sok bakal dadi bocah pinunjul ki, dadi katresnane wong akeh. Ning ya mesti apik ki sok. Ketoke nasibe besok temu mulya. Alhamdulillah kula sakniki nggih pun gadah usaha kathah. Alhamdulillah. Berarti dongane yang mandi. Lah kok terus pas niki teko. Heeh. Wah, iki anakmu Mas Julega. Nggih. Sony Nomor iki. pira ki? Nomor 1 sapa jenenge Sony? Wah, ngomong Kok ngono. kaya merek sempak ngono ya. Heeh. Wah, lah iki sing bahaya iki sing nomor 1 iki sok. Iki anakmu ki sok ora ado saka gendul lah tenan to, Mas. Saiki malah gawanane ngarung idul gendul terus niki. Malah bojone teng omah niku kan lumpukke gendul, kon bakul bensin. Iya, apik. Wis alhamdulillah. Sarip, matur suwun. Kula lek niki kula nyuwun sewu Bos. Niki kula niku lek mlane kula niku kula jak ngriki. Kula lek ngriki mesti kelingan Pak E mbiyen. Pak E niku mbiyen niku uripe teng ngriki Jolego niku. Dadi alhamdulillah oleh napa yang ngarani Mas ya? Sawab berkah. Sawab berkah ya. Ya alhamdulillah. Bapake tirakate ning kene sing ngundhuh anak-anake. Lah kowe yo kudune bektimu karo wong tuwa, wong bapak mati mbok tinggal ndelok bal-balan iki lho. Lah yo ora penak to. Kemeruh kowe. Kemeruh kowe. Lah ngapa? Kae ora tak tinggal dulu Lah bal-balan. mbok tinggal ning ndi? GI aku GI. Malah saya nemu. Oke, Mas. Nggih. Nggih Mas, wis alhamdulillah Mas Arif. Wis alhamdulillah. Nggih, nggih. Wis luar biasa. Nggih, Kula tak ngaturaken matur nuwun. nggih monggo. Gedam nggih. Kula matur nuwun sangat dumateng sepisan Muspika Kecamatan Kesamben. Terus Mbah Lurah juga kalian seperangkatipun dulur-dulur panitia Karang Taruna Wijaya Kusuma, kalian sedaya para tokoh masyarakat, pemuda sedesa juga, tokoh agama, tokoh pemuda, tokoh
ibu-ibu matur nuwun sanget, terutama dumateng Mas Didik, Mbak Hana, LKI kang sampun support acara haulipun Eyang juga, LKI tambah jaya, Remboko saged bermanfaat dumateng dayanipun. Alhamdulillah. Terus kalih para bakul sing tiap tahun napa nggih nyengkuyung. Terus kalih niki sing Gajah Purwo. Oh nggih, kalih para kadang Gajah Purwo ingkang pun sekitar 4 tahun memberikan support makan gratis untuk acara haul yang juga. Alhamdulillah. Terus kali sing anu bagian pawon sing wis wira-wiri wis ubet. Alah Wis saestu. kesel Saestu niku tak tunggone goreng tempe nganti gosong. Lah wis Sangke leh repote kaya mbuh kok Lah, Mas. nggih. Sampeyan iki sesuk pawone kayak kipas angin. Sing goreng tempe tuwek-tuwek ambune remason tok. Lah iya. Aku sampai mesak nih aku kan. Wis matur nuwun dumateng Mas Guntur ingkang sampun Nggih, nggih. rawuh ngestreni hajatipun Eyang kalian wau Bapak Bupati Pak Rianto Rawuh. ugi ngestreni Nggih. hajatipun kirap tumpeng ambengan matur nuwun. Amin. Ale Mas Sigit ugi Nggih, Mas Sigit Siap. Cakraningrat. dulur-dulur Cakraningrat wis sangat luar biasa. Pun kapok nggih Mas Sigit. Pak Gito, terus Mas Kaspo. Nggih, anu sesuk di WA ngono piye. Wis pokoke wis matur nuwun kuwabeh lah. Yang terlibat malam hari Nggih. ini. Ngono sesuk ben iki videotron nanti terima kasih sapa-sapa tadi. Lah iya, ya kudu to, mosok engko lek ana kurang luwih wis nyuwun pangapunten. Insyaallah sura mengki ketoprakan teng mriki. Nggih, Bersama Bapak Dewan Provinsi Jawa Timur Nggih, Mas insyaallah. Guntur Wahono. alhamdulillah. Ketoprak tapi bentuk YouTube. Piye ketoprak betul YouTube iki? Nanti streaming dari. Ya, Ya ora wilayah. ketoprak tenan kok ya. Nggih. Insyaallah nggih Mas nggih. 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 Wis siap lah. Monggo wis pokoke sing penting monggo sareng-sareng ndedonga Nggih. pring Gusti kang Maha Asih. Siap. Ayo padha njaga nglestareke budaya leluhur sing adiluhung. Mrih ngrembaka kuncara anjayeng bawana. Amin. Nggih. Amin. Niku mawon. Siap. Kula tak wis engko ndak nyanyi-nyanyi iki golek. Nggih. Wis. Makasih Nggih, Mas Arif. siap Nggih. matur nuwun Mas Arif. Tepuk Nggih. tangan kagem Mas Arif kanca-kanca. Wis alhamdulillah. Muga-muga juga iki tetep dadi Nggih. Wis pokoke kudu guyub rukun kompak. kondang kalau kok nggih. Kirap pusaka kalau wingi wis luar biasa. Nggih. Wis pokoke luar biasa lah. Matur nuwun dumateng sedaya warga desa juga dan yang mendukung mengikut Berpartisipasi. nggih WBI Wanita Bersanggul Indonesia, Nggih. Wanita Kebaya Indonesia wis sangat luar biasa. Amin, amin. Matur nuwun. Nggih, siap. Sembah nuwun Mas Arif, sembah nuwun, sembah nuwun. Lo nek karo Mas Arif wis kaya guruku ya kakangku. Saestu Mas Sami. Ning ndi diarahke Nggih. laku ngene. Malah wis Mulya dengenane ya diarahne ya. ya digawani tongkat saka kene nggone Tenan. yange bareng weh ngancani mlaku-mlaku. Untuk nih Dewi diarahke Mas Arif cair kan. Kae lu diarahne pas Mas aku piye kira ndek dhuwit. Ya serono le ndang utang BRI sik diarah gitu. Lu langsung buka. Diarahke nggih cair. Cair. Mas matur nuwun nggih Mas. Ya. Alhamdulillah. Request tembang nopo Mas Arif? Enggak. Apa neh iki? Loh, mboten kagem jampi saya para pamidanget. Mas Arif menika sesuai dengan agemanipun Jawa. Nggih. Menika sampun bisik-bisik kula nyuwun gending ladrang singkong keju, Mas. Ladrang kok singkong keju. bulang raimu ya. Eneke ya kowe kuwi kingkong keju kuwi kok. Aku mau arep mampir ning angkringanmu sing ning Kanigoro lho. Kok sepi ngono tulisane tok. Dereng buka, jam pinten jenengan? Jam setengah 3. Dereng buka. Bukake jam 1 bengi. Wong niku Tapi anu Mas, niku ndodoli maling-maling lek aja aku meling warga kene aja mampir nggone angkringane kluthuk. Ning Kanigoro iki lho. Aja, wis aku tak weling tenan. Iki jane arep tak laporke nggone Dinas Kesehatan. Sebabe Lah tahune pas ning nggone dasan ditulisi yo. apa? Tahu goreng kuwi. Heeh. 2003.
Lho ya murah ya tak dol murah. Ora iso, arep tak lapone we ning Lah dinas nyapa? kesehatan. Tahu 2003 mbok dol. Kuwi 2000 oleh 3 koclok. Ora iso, tak lapone Panggan. Lah kok iso? Ha iki 2000 pira? 2000 selawe. Lah kok 2003 mbok dol? Mambu kuwi Tuk wisan kedaluwarsa Tuk. Wis kowe ngrekasake sing wong tuku. Ra mesakne kowe. Kayak pancen tak go njugi aku ben bongko aja nih. Kok 2000 oleh 3 tahun 2003 gendeng aja nih. Malah lesu. Atur nuwun Anu, Mas Arif. Tembangin apa bos? Mas. Apa iki? Rame mon nggih, gawe rame ngoten mon nggih. Moh aku. Mau rame iki senengi sepi yo. Sepi. Ndak konangan. Kula tak nyuwun anu ae. Angkur. Kadung tresno. Ayo monggo tresno nang Jawa. Alhamdulillah. Nggih. Amin amin. amin. Mantun iki mengke Mas Guntur Nggih. diatur. Oh, siap, Nggih, siap, siap. Wonten. Wonten. Ingkang nembang Kadung Tresno. Pun monggo nyemekaken. Wah, Mbak Punjung. Wah. Lah, dadak nyawer nyapet masalah. Wah, eyang nyawer ya. Kowe nang ngono. Ya lalane kene aku nomor malah. Nah, ngono lho. Nang nyepak niku ngono. Eyang. Ya. Iya Tuk. Eyang. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Bos, masa lali karo kanca mendem masa lali. Kok mau cetake lho. Cahitan. Kowe iki dadak nyuwun barang kudune kowe iki malah ninggali kok. Pelak pamit. Wah. Kadung Tresno sing nembang Mbak ngadeg to Tuk. Lho nggih. Lho. Oh, kula niku mek jajal ngeten iki ben penak. Iya. Bocah iki wis sehat to, Mas. Oh, iya. Sehat. Jenengan ra ngerti yo. Sehat. Jenengan niku mesti ndisik kula niku njajal iki lho kok gejete kok penak men lho. Lho, ya ta sehat lho, ayo sehat. Lho, bocah ini sehat. Mungkin Mbak Punjung. Aja ninggal aku trimo kuncen aja. Sehat nggih. Alhamdulillah. Waras nggih. Waras sehat, seger. Nggih. waras sehat. Nggih. Kuwi iso diarani rohani karo jasmani. Ngono. Nek sing nika sehat ning mboten waras. Nggih, berarti kula niku sehat tapi gendeng ya. Asik. Ora ngene lho wong kuwi ya nun sewu wong ki lak pikiran nun sewu mustaqol lak ming sak menten Mas. Heeh. Nek nggih mikir sok kala abot ki ya sok kala ya kesel, capek. Heeh. Nek nggih harus bisa Relaksasi. relaksasi. Dadi nek nggon ngene iki ya ayo direlaksasi sing kepenak ngono lho. Ya to, Nduk? Iya, Mas. Nah. Aku biasanya relaksasi dipijeti ya, Mas. Lah kae lak ning nggone apa kae pijat urat Takamura. Ngono. Lek bojo kuwi Heeh. relaksasi iki dikeroki. Lho, Bojoku ndek tau tak keroki lah kok metu nomere tak gegeri. Dadi Bojomu wong apa kodok? iki kok bangkak Mas. Oh Bangkak. iya. ya nek pupune trah ngono trah. Kunjung sehat itu ya. Sira pedek ya ya. Nggih, Mas. Iki pamundutan saka nyebut Mas Arif iki nyuwun lagu Kadung Tresno. Tak poh ya. Nggih bawa apa ya? Nggih bawa apa ya? Ayo Kadung Tresno iki bawane sing apik tetep lam-lam tila. Oh, apik iki. Tresno. Lam-lam. Aku suwi ra metu kuwi anu. Anu pidonen ya. Le. Nah iya. Kon video. Video aku status. Ngomongi bojoku Peter at home Ramayana. Saiki ngono kuwi modele Mas, at At home. Mari ngono matahari. Lho. Blonjo, At home Jatim Park lho. piknik. Piknik. Weh. Bojomu iso nggih status ngono kuwi? At home pasar templek juga. Marahi kowe asli non sewu Mas Sigit. Iya, iya, iya. Kula kali niki jane pegel kok. Ternyata bojo kula niku nggih bojone niki ngian. Lho. Gendeng aja nih iki. Bojomu ya bojone kluthuk. Nggih. Kok iso? Kula niku lak duwe HP. Bojo kula niku kula tulisi nomor lak bojoku ngoten to. Lah niki wonten mobil HP-ne muni. Lah kok nggih metu bojoku ngoten. Ah berarti selama iki trah mbok limpe kok mburi jebule. Limpe gundulmu ya. Lah nyatane nyapa kok? Lho pancen yo tak tulisi bojoku kok. Ora iso, wong kuwi ning HP ku kok ning HP. Aja bojoku ya bojomu. Lah iya. Lah iki terusane ya bojoku. Lah kuwi barang, ayo. Loh, Iya to? lah iya, bojoku iki tak tulisi bojoku, bojone Pak Eki ya tulisi bojoku. Ora iso. Wong tak wong tulisane ning HP kuwi bojoku. Lah iya bojoku koclok aja nih iki. Ning HP-mu kok enek tulisane bojoku nyapa? Pancen bojoku kok kuwi.
Lho, kuwi iki bojoku, nyapa kok ning HP-mu? Sesuk tak gantine dekku. Piye? Gendakanku ngono. Ya aja nesu. Oh pancen ya bojoku wae kocok kok gitu. Ora nyapa. Lam-lam. Angger Radane jebak. wis ngono lho, Mas. Nek Nono neneng. lam lam tilam. Niki Latihan ropak Nggih. pisan. Niki kita suro. gending menika bawa menika kula salamne karo kancaku mancing Ucok, Budi, Pendek. Wis niki Kok kanca mancing. kanca ngamen, kanca ngamen. Kanca ngamen, kanca mancing. Ucok, Budi, Pendek. Wis pisan. Iki omong ana sing bakul kacang aja melu ndelok wayang. Lah ke sing ning ngesor ndeloke kacange dingenak ngenekne ra roh iki. Jipak-jipi ra roh. Kan lho. Omong ana ke lho. Sedekah aja. Sedap. Paraji iwatan Mas, dalem. garwane jenengan nggih panggah. Insya Allah aku tetap bertahan ijen ya. Nah, Ijen, Ijen ning tetep golek. Golek kahanan sing kepenak. aku lagi kosong loh, Mas. Kosong karepmu ra karepmu, bosok neh aku kok. Iki disoting wong akeh wing ngracuni netizen neh. Lek kosong tak lebonan. Ora sah. Tak tonyo tenan kok. Wonge mbok sing fair bloko kaya kluthuk. Aku ya Bloko-bloko Lah piye? nek kosong ya tak lebonane. Lebonane. Wong muni ngono tok kok Mas. Aku tahu. ora tahu krungu. Kosong adalah isi Isi ada kosong. Aku tahu dingenekke, Mas. Heeh. Apa lali apa piye mbiyen karo aku? Aku kok ngomahi lawang kunci ngarep. Mburi kunci. Akhirnya turu ning emper. Tanggoku liwat Nah, kowe ate. pekok kowe. Napa? Mulane metode dalam hidup berumah tangga iki kleru. Piye? Lek mbangun omah ki aja duwe lawang nang ngarep mburi. Lah terus, Aku tak kek dhuwur. lho. Lah nek mlebu piye Lho, mlebu kon dhuwur koyo karambol mak. Pluk. Bangsane karo. Ya ora apa-apa. Perci. Nyaput kunsulasa nembang lambemu ora. Kosong adalah isi. Isi apa? Ora. Gagas lambemu aku. Ngono emprovokasi. Bojoku lho diprovokasi niku lho. Diprovokasi piye? Anu, duwi ra tau mulih, klitik ra tau mulih. Terus Saiki kontrak omah. Ra keranjingan. padahal Padahal lah ayo. yo Gak. Aku ora. kok belum tahu alamatnya kontrakanmu, Mas. Ayo dudai wis rene. Wis Kosong adalah isi. tahu lho. Cangkemku mah bobok. Aku ya ingin mengisi hal yang kosong. Oh. Paraji. Ya, apa? Apa tuh? Betul apa, Pak? Watan baku lingan hayune Masa ya ayo. ayo tenan Dik. Peluk dong. Ai. Wah, kendele saiki. ya. Sekarang nggak berani toh, Mas? Aku kalau di panggung itu profesional kerja. Oh iya. Tidak ada di mana suami, di mana Iya. istri, semuanya harus. Nek kok melu ngrakol ki ngopo? Aku ya profesional loh. Iso Profesional. gandese luwese. Ai. Nek lek mepet aku tak cipok mborok malah. Tetanus. Lah wong sing jawe laku kok ngamplokmu rono ki lho. Lo jenengan ora tahu-tahu nih jauh-jauhnya, Mas. Ditapuk lo, Mas aku. Bang wedok tidak perlu seperti itu. Itu menunjukkan kekerasan dalam rumah tangga. KDRT. Wang samu gue ya. Mas aku ditapuk. Kowe kok betah wong kuwi ambune kaya solar kok iso. Mbok cedeki kok iso. Ya. Piye? Kenyonyok atimu kenyonyok ditangisi wong wedok kenyonyok atimu. Sopo sih gue nyono? Nelongso kowe. Wah, aku ora tau nelongso. Lah ditangisi wong wedok kok ngalih, gak tegel. Lu golek neh no. Usane. Wong lanang kok padakne. Wong wedok ya.
Oh, tok sumbere iki berarti. Asli sing parah Oh, iki. Pancen tak gawe ngono. Aduh Nimas ning kuning lencir kuning kinawa liyan lencir kuning ginawa liyan dadi wong sing duwe pakulitan kuning tur awake lencir saiki wis ginawa liyan Dipek wong. kaya mangkono Gandese gandes ra enek gandes gandul komete. Wis gandul komete ya. Aduh Nima suarane rada gedhe selehke Hinten ngono Hinten kurang gedhe kurang gedhe Hinten Hinten kurang gedhe Hinten Hinten nah gedheke sithik meneh Hinten gedhe meneh sithik Hinten oh no ya Hinten wes Kegedean Mas, Kepala kegedean. Hinten-hintenipun kakang Mas, irungmu kok mekro. irung mekrok kene modot. ya ampun Gak penak weh. ya ampun Bocah kurang ajar. kok ya jujur lho kowe iki kok iso Dengkul ki lho Mas. Masa dengkul ya iso modot to Mas. Ya lek ngene boleh modot. Oh iya. oh iya anu bu dek iki terobsesi bojone lak lemu to Mas Sigit karepe ben langsing dek wingi dibetot teng Karang Menjangan Iya, Pak. ngriki Sedot sumsum. suntik sumsum lanang sakniki usum Sum. Ngoten nggih. nggih dadi wong niku sakniki disedot sumsum terus dimasukin sumsum lanang Dadi sumsum ben lanang. ketok cilik. ben ketok cilik Delalah pas suntik menika obatnya pas disuntik sikil tengen lampune mati. Terus Merasuk sikil tengen sing kiwa urung merasuk. Lah ndek iki pas nguyuh tak delok sitok ndodok sitok katek dadi ngene Pak nggih. terus diceluk karo iki dek Renio dek naning Aku pipis Mas, gelem Mak. Sos. kurang ajar. Masuk lek ra bayaran iso lucu nih aku ya. Iya. ngomong iya Ternyata intenipun kakang dewe Ya, nagih tresno kadung Kris. kabung kok nagih. Alamat, monggo Mbak Bujung. Sampun kepareng rawuh wonten padepokan yang juga. nyuwun duka ingkang kathah Gusti Adipati ing samangke sampun kumo lancang ngaturi panjenengan tindak wonten ing Setinggil Agung bekti konjuk dumateng panjenengan yo Kakang Kritik, iki bektimu wis tak tampa. Matur. Mung pangestuku wae tanpa nono Kakang Kritik. mugi saged ndadosaken jijimat anggenipun kula mundi dawuh saking panjenengan Gusti Pat Maja Kluthuk ngaturke Apa? lho ketok apa iki ya ngaturke kaya Bagi mau binagi sungkem. nah ngono Sembah pangabdi kula mugi unjuk di matang Pak Guntur. Wis bubar dalan sitok wis. Ngoten. Bisa nggih, Dawuh Pak? kleresan. Alhamdulillah panjenengan paling berkah ing dalem menika Nggih, saged rawuh Pak Guntur, Nggih, sembah nuwun menika kalih Pak Igit menika. lha nggih. Lah jan tepit Wilujeng dalu. Dalu dalan. Bapak. Nggih, dangu mboten pinanggih. Unjing nggih dangu nggih Nggih. panjenengan boten nanggap kula mun dangu. Ten Lah mangke. nggih. Nggih. Terus mian Mas Arif niku duwe angen-angen Pak. Kados pundi? Kapan boyo iso ketekan Mas Sigit
dalang nang pendopo Kabupaten Blitar. Dipun derek panjenengan. Tepuk tangan dulu Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, Iya. alhamdulillah, alhamdulillah. Niku angen-angene Mas Arif nggih. Kadosipun nek pun diucapke wonten padepokan nek mboten ngantos terrealisasi niku rada pripun malati. Mengke anu Pak Guntur. Dalem. Menawi Mas Sigit ngasta teng Padepokan mengke konsumsine keng angkringan kula mangke. Konsumsine dadi Ampun Pak, ampun. Tahune 2003. Lah konsumsi niki nasi kucing lho. Cilik-cilik ge 3.000-an. Ah, mengke segone entek kula gawani kucinge mawon. Aduh. Ya dong dawuh. Nggih, Mas Sigit. Bapak Ibu para sedaya, bingah raos sing manah kula dalem niki saged pinanggih panjenengan sedaya. Kapang karo dulur-dulur juga. Tepuk tangan dulu untuk kita semua. Juga penang anu Pak, penangsal kendaraan operasional nggih. Sampun. Alhamdulillah. Ning wonten sanan lek desa juganipun dereng. Insyaallah mangke dipun Lah, mila. agendakan Cik Pak. Nggih. Siap. Menika wau Mas Arif ngendikan bilih papan panggenan mriki wonten padepokan mriki badhe dipun ajokaken sanggar budaya kagem karawitan lan seni pedalangan. Alhamdulillah. Kagem gegladen adik-adik sing kepengin dalang wonten mriki. Oh ngoten Cik. Latihan nang mriki maksudnya. Dados ya Sanggar budaya Cik. untuk karawitan dan seni Pedalangan. Cik. Amin nggih. Menika mangke dalam aturi ngajokaken wonten pariwisata Dayaan. Provinsi Jawa Timur. Nggih. Kula ingkang lantari ingkang ngawal mulai pengajuan ngantos realisasi. Amin. Mugi-mugi saged kawusanan nggo tondo katresnan guntur karo warga juga ngriki. Alhamdulillah. Mboten nggih? Amin. Anu Pak, niku Pak, anu- wujud gamelan sak wayange napa sak Oh, kelire? nggih. Ya gamelan, ya wayange, ya kelire. Sak sindene Pak jenengan ajukan. Ya ora iso. Sir kula sak dagelane, Mas. Anu Pak Guntur, ngen kula keramik Pak, keramik. Kok keramik? Temen lumah kula keramik. Lho, kok keramik? Kumamuk ora sanggar. Beda prosedur to, beda Nggih, prosedur. nggih. Nggih. Bapak Ibu sedaya niku wonten pesen saking Pak Bupati Blitar. Nggih, Estinipun panjenenganipun Pak Bupati menika kepingin rawuh wonten acara pagelaran wayang Mas Sigit menika ananging wonten jejiban sanes mila Pak Bupati nyuwun izin kagem panjenengan sedaya nggih Pak nggih. Nggih. Ananging siang wau sampun saged ngrawuhi acara genduri dalu menika pesen kon nyanyekne klangenane Pak Bupati Blitar, gendinge Blitar, nggih. Amin. Blitar untuk penjaringan semua. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu Saudara sekalian. Oke. Ayo, Ya, semeneng Pas. Ya, apa? Dipun kacani presiden Pak Guntur. Nggih, kabeh wis. Ayo ya Mbak Yosi. Sedaya jumeneng nggih. Sedaya. Nggih. Oh. Sanipun gayeng. Nah. Ayo dong, ini Slendro dong. songo. Temani Bapak ayo. Buka saking kendang Mas Rangga ya. Sinden padake benik tek. Lah iso cilik. Kepiye pawartamu Diajeng? Pek Mas. Kepiye pawartamu? Pek Mas. Iki kok ngeri. Cekak aos. Kok cek aos pek Mas? Lah jaremu benik tek kan yo cilik Lah dadi iya. yo titik wae. Ing semono ndak tinggal peperangan banjur suwi ora weruh kepiye kahanamu nanging kok beda karo sing kahanan sing wis kepungkur Diajeng Dawa. Sing bocah omah sapa to? iki lho kok iso wah bocah iki jan kepiye abdiku jo kluduk lho iki nalika semono kowe ndak pene pitungkas openono bendaramu putri kepiye supaya bisa bagya mulya bagas warasan anggone rata jualan ragane Sampun. yo kene nganti ana kedadian kowe makene Gusti Putri menika mboten remen dahar-daharan ingkang mengandung vitamin dagosipun stunting menika terus. Ngece. ayo kudune mbok masake wah rumangsamu ya Diajeng Nggih. suwe ora kepethuk ning kepiye anggon muleh nyawisi para Kyai Agung kene coba iki beda karo sing liyane lho iki Bedane apa? kepiye lho ngene lho Sinden jos lho, Bos. Niki rambutnya semir masalah. ayo kekinian to ngono coba Dik ngene Dik timbang lemu omong kangelan ngene wis ngene nah wis ngene ndang ngomong timbang le omong nun sewu Bapak Ibu Sinten ingkang badhe tumbas tremos. Alhamdulillah aku digendong.
Gendong piye? Lah aku ora tau digendong kan yo mau gendong iki mau. Barang tak angkat lemak. Tiut. Suara apa? Suara motor. Eta. Mak ceder, mak ceder. Lagu ini kuwi? Ora. Sing dalu Mas. Dalu. Menika kathah nawala. Kula wacane sik nggih. Nggih. Ana layang tak macane. Sing klentu Pak Ikit menika klentu. Lah sing bener piye? Sing bener ki tak wacane. Nyoto nek arep maca layang ngono kok. Loh, kok diweni kula piye, Pak? Sik dam sing bener piye ta kuwi? Jenengan niku klentu kula. Lah yo iki ana layang tak macane. Klentu Pak Ikit. Sing Sing bener. bener ki tak wacane. Nyoh maca rebutan macane kok. Ini tuk gonen tuk gon. Wis ngene gon. Anu suarane piye kuwi? Ping roh unine kowe. Unine. Loh, Unine layang unine iki lho. lho. Unine layang lho. Maksudnya kuwi sing ning jero ki lho enek apa? Enek tulisan ngene lho. Lah kuwi lak jelas to. Meneng tak macane. Macane piye? Kok Kuwi kucing. Korek. Do meteng. Dumateng. Walah iya. Aku iki ples rada adoh. Dumateng Mbak Limbuk, Mbak Cangik, kula pendemen Ringgit Purwa. Nyuwun gendeng. Alah. Mas. Gending. Gending Kayak ono nggih. kacamata Surya Kanta ngono lho. Kagem panglipur sedaya ingkang sami rawuh. Saking kula kanca kidul lepen. Oh, ngriku nggih. Ugi nyuwun lagu menika karang kates saking Dimas Rizky. Sing tak wacan. Angel lho iki layang iki. Masalah ya. Mosok kirim layang kertas cilik ngene. Masalah. Saking kula Pakde warga masyarakat wonten ing tlatah Samben niki nyuwun gending lagu Karangkates saking Dimariski lan kula aturaken dumateng warga masyarakat ingkang ing dalu menika sami mirsani ngapusi iki. Tulisane sakmene kok dawa nih Ram. masih ada lagi. Loh iya. Kagem warga masyarakat juga mugi-mugi ing dalu menika ingkang mirsani Ringgit ing dalu menika mugi-mugi sedaya pinaringan kathah rezeki didane Kertasnya cilik kok iso kalimate iso dawa wi. masih ada lagi ini. Oh iya saya nenek Pak nek tulisane. Pak Ikit remen ing dalu menika kula ningali Ringgit panjenengan jan regeng jan saestu kula sampun nganti sampun nunggu. Dawa men ta iki tulisane iki. Masih ada lagi. Mugi-mugi sedaya kru Cakrah Ningrat menika pinaringan sehat seger kewarasan. Mugi-mugi ing taun ngajeng saged tindak mriki malih. Tangan masih ada mana Masih ada lagi. Wong ning lambene sinden barang iso mbok waca. Lah kaya videotron liwat ini, Pak. Kowe video terus. Lah Widodo iki ya gelem-geleme. Loh, nanti kan ku setel toh. Oh, setel. Setel. Iya. Lah, tuh. Piye, Mas? Yo. Dawuh nopo? Karangates, Bos. Iki Oh, lho. niki nek Masih ada lagi sebuah voucher. Voucher apa iki dimutok voucher. iso voucher. Voucher wis dledek. Tembangipun kersanipun iki rame. sing gayeng Mbak Widodo bebas gak apa-apa nganggo juaranan nganggo barungan iki. Oke. Sopo sing nyepaki barang Mas? Ya oke. Apa? Tembange digaweke sing rada rame. Ya. Gedruk engko bablaske jaranan. Wo, oke. Gedruk. Ya. Ya kan. Apa wi gedruk? Sing Karang atas nih mau. Ya wis karang atas nih. Oh ya Ya. Karangkates iki. Oke gedruk ngono ya. Aduh. Mbak Widodo putranipun pinten sakniki Mbak Widodo? Gangsal Mas. Masyaallah. Masyaallah. Bocah sakmene iso ngeden ping 5 kowe. Aku ora ngeden kok. Kowe Sing ngeden ki sapa? Sing ngeden Iki sapa? iduwe langsung mana? Mbak Widodo kuwi idu mana? Itu mana? Loh. Aja lungguh tuh. Jare dagelan profesional. Alah. ya pancen bener Mas. Iki dek iki ngene lho. Minum tuh harus dengan duduk, Mas. Oh, ngono ya. Dek iki nu pancen sok nderekke baru Samsami, Gus Idam, Abbas apa Miftah. Dadi pancen bener. Uang kuwi aja wal saka omben atau minuman. Sebabe Mergo wong urip kuwi wong mampir. Ngombe. Nah, ngono lho. Dadi lak jelas to. Sampeyan wong wedok diawe ya kudu ndodok. Dodok, ngono lho. Wong lanang kuwi aja sok Golek menang. Aja golek menang. Sesama wanita dan
pria itu Saling bersama menghormati dan gender menghargai. Betul. mergo awake dhewe lungguh ana ing tanah Ibu Pertiwi Ya, Wong urip kuwi ibarate wong mampir ngombe. nah ngono lho nah ngono dijiwit krasa lara aja Aja jiwit jiwit liyane. liyan Lak mung iki. sedumuk batuk Senyari bumi. tuturi Handayani. handayani jerbasuki Mawa biyong biyong. gemah ripah lo Kok jinawi wong urip mung mampir Sampe ngombe. Nah, ngono lho ngono ajining raga Saka saka busana. Iya, ajining lati saka diri Asline diri saka lati. ajining awak saka Tumindak. tumindak Urip kudu sing prasaja. Nah. Mergo urip kuwi ibarate mung mampir. Ngombe. Pelempokan kan aku sebelum. lah mbok ngombe to Mau urip kuwi mampir anyang-anyangan iki. wong karek ngombe kok ya ora gelem kok iso ngagem karangkates Kate. Coba kaya ngapa karang kates. ya Iya. Buka saking kendang ya, Mas. Napa saking bunang? Saking kendang. Digarap pripun iki, Mbak? anu gawe jalanan Oh, tayo. ayo piye lah makanya terus lagi Oh, buka balongan bunang berarti buka bunang. Oh, sale Le, anggur. kenana, Le? Mo. Niko, Kenal, Le? Toto, Rian, Mas Rian. Rian kendang. mungkin sing jaran ben iko Rian. Oh, iku sing ya. ngendang jaranan kono Oh iya. Semodo, Dia ya. bengi wis ngendangi awang barang ning Rian iki. ya Pak De buka bunang Heeh. lung lung Manut-manut Mas Rian, manut Mas Rian. Iki Mbak Widodo iki nek kendange ora spesial. Weh, saestu, Pak. Goyang-goyang. Mboten lho, kula niki pancen dipesen Mas Arif kagem masyarakat juga soalnya niki mungkin bar wayangan ajeng tinggi belungan jangan tewel apa sampun weh lah oh lo ya Mas oh is ya is is ya ya oh lah Kita wis rasae iki ya. Sae napa sae? Sae matamu. Iki tak tembuli iki lho. Kok iso? Tambuli godhong-gedang pahite ramu. Jarene profesional. Masya Allah kene. Profesional. Urung ilang. Sik ning betul lu kene. Masya Allah. Urung ilang. Tak tambahi. Nih gua kene. Oh. Mripatmu sik ning dhuwur lho, mripatmu. Nih gua kene lho. Urung iki urung tek mari. Mripate ket mbiyen ning dhuwur. Kowe tau tumpah mripat ning tungkak. Mripate ireng kuwi lho urung tek mari kuwi lho. Wis nari aku ra nggo salin. Mangsane ngono. Loh, sik dadi masalah, sik dadi. Kita sing dadi tak grucuk nang. Kok terus nesu? iki tekku ngono wae ya, Le. Iki ya. Wis, mari. Pancen sedaya menika gumantung saking pakeliran, Mas. Leres. Dadi nek blangkon niki pancenipun wilah-wilahanipun lho nggih. Serek ra ketara iki katanya. Wah, embere terus kok nyingkirke. Ben ora males. Mau tak delok ning gone kamera ning TV kono to, mripatmu malik ngene mau. Aku di aku. Daripada aku sampean bablas to, tak delok ning kamera lho ning TV monitor kok mripatmu ngene mau. Aku seneng kok Ndek Mas kaya asu iki. Wong kancane lagi omong mbok guyang kaya ngene iki lho. Mripatmu malik. Masyaallah tembus lho, Mas. Tembus ning cawet to. Asem tenan kok bocah edan iki. Kok grujuk iki lho. Anu kok tak sementara leret nggih. Ampun. Lah niki kaya ngeten iki. Ayo ra apa profesional. Wis, tutak. Aku mbok
grujuk kopi matamu. Lah nek baju putih ra apa-apa lah kuwi ireng e. Sekali-sekali iki dagelan ndasi dirubung semut. Aduh ngarepe dadi mbales e kok iso. Bah. Coba Loh, baca tetembangan. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Mbak Yosi Pak Willy Sabun. Yosi mau grujuk nek. Telas sak sempak-sempakmu gak aku. Kalian Aku tak izin dulu Meng apa? Iki engko ketoke iso masuk angin sanggon lho iki engko. Profesional piye? Iki iso suwi nek genep sak jam tak cilik. Engko ora balik. Bangsane. Wah, guyu banter men. Para penonton iki padha bungah atine. Bungah piye kan? Dagelan-dagelan tersiksa. Ya aja ya. Kowe bola kono apa bolaku? Kula bola sembarang, Bos. sembarang. Niku asal. Wis masuk angin bareng kowe. Dalam. Niki kembloh ya. Padha-padha nyambut gaene kok ora gelem kembloh. Kepake gara-gara Pak Iki. Apa sing ngomong? Ora. Kok iso? Padha kembloh. Mbak Yosi di MC nih, di MC nih. Lah kono. Di MC nih, di MC nih. MC sing apik. Gonku. Apa kene? Ayo. Gonku mbok gelap. Ambune delok sik ah. Kayak ngono lho. Oh, nek mudi Pak. Wis diakhir mbok gelap. Asem mbok andukan nih mangsane. Alasan iki ono. Lagune anu iki disimak kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club sedaya menika Oh, monitor Sige Channel. Nggih Pak Purwono saking Rembang. Nggih. Komplit menika kanca-kanca CFC Mas Anom Subiarto, Pak Purwoko. Wah ya. Lagune ayang-ayang. Ayang-ayang. DMC. Katokmu teles to, Mas? Heeh, Mas. Teles. Ya ora Ora apa. masalah. Gak apa-apa ya, Mas. Ya ora, aku gowo salin kok, Dik. Nang Wes salin mobil kok. salin ku akeh. Tahu Dik iki aku. Pancen saline klitik saiki ning mobil kabeh. Oke, pancen dek kan sik lagi minggat iki. Labemu. Enggak, lemari iki bek. Dek. Oke, Di salin. MC nih, Jo. Dalam MC ini gitu. Lagune ayang-ayang sing Mbak Yosi. Jawa nggih. Jawa. Nadianto iki tanpa keyboard, tanpa keyboard. Lha niki ing dalu menika sarengan kanca-kanca Caklang Lerat. Cakraning Rat. Kowe kakean muni minggat iki kan. Cakra minggat ngono. Cakraning Rat. Ing dalu menika mboten kesupen inggih menika lelagon ingkang badhe dipun swantenaken inggih menika diajeng Yosi gendhingipun anyang-anyangan. Ora gunget. Ayang-ayang. Ayang. Ayang-ayang sarengan Cakraning Rat Indonesia. Kok gak gawe ngono? Biasane dumateng sedaya para pengirsa. Benjing mawi kula ndagel, kula nyuwun tulung kanca-kanca selalu backup. Pokoke teng pundi kula ndagel, kanca-kanca tetep melu kula. Lho, maksudnya piye? Kula jak kabeh niki. Ben ngiringi lagu kula, soalnya sing saged nggih gamelan ning niki tok. Jenengan golek yoga dhewe neh. Oke. Albert Tabirian. Wah, luar biasa Mas Jo Kritik Jekutung. Makasih nggih sembah nuwun. Kupat lepet boten liwat sedaya ndung slamet ya Mas. Mboten sak lagu neh iki lho. Lho langke masuk kula Napa Mbak Yosi mau? nggih ngelingke. Oh. Nggih kangge ngiringi caping gunung. Kan pirang-pirang tahun aku nek ning kene anggere dikabari, engko 2 jur ini. Ternyata rasido. Nggih. Engko 2 jur ini rasido. Lah iki lagi sido tenan. Lah pancen Lah iki iki lah diagendakan Mas, diagendakan ngoten lho. Ndek iki ning gonku ya ora sida. Ngapun. Anu ngeten Mas. Alah, betul wis awake dhewe ora salah. Ngapun saestu Bos tenan. Kula adalah dipasai kalih Mbuh ora krungu. dipasai kalih bojo kula. Aku wingi aku wis meh nesu terus diyem Ibu Awang. Wis wong pancen dulurmu klitik lagi owah pikire ngono ya. Terus aku Jane- maklum terus Saestu Mas. Niki lagi wah, kula berdua niki lagi wah ekonomi nih. Betul Pak Eket pun. Yang penting kalau tinggali tetap saya itu selalu memantau. Alhamdulillah pokoknya selancar. Semua Wah. pedot sehat. Wah pikire ora apa-apa ning sing Owah menuju kebaikan. Betul. Iya. Betul. Nek ngurutne aja salah dalan. Nah, yang penting wong ki aja salah dalan ning golek aja wong ki luwih becik salah dalan tinimbang golek dalan sing salah. Nah kuwi lho. Piye baleni sik omongan baleni. Wong ki luwih becik salah dalan tinimbang
golek dalan sing salah. Kuwi alesane wong sing salah ya ngono Nek kuwi. salah dalan kuwi iso balik mergo salah dalan. Tapi nek balik. dalane salah, kuwi lha kuwi sing salah kuwi iso langsung dibenakne. Malu bertanya sesat di jalan. Betul. Kuwi mulane salah dalan. Lah nggih niku sing kula maksud. Makasih Pak Git. Nggih. Wis, Besok pokoke- gawe lagu malu. Nek sing pelok kae apa? Jero Loh, kula ndamel iki, kurungan. kula ndamel iki kula. Ana kutute ngono Nah, bareng. nggih, nika- Kae sepelan tahun piro, Jo? Niku tahun 2012. 2012 kelingan. Saya dan Duojo menciptakan apa jog-jog ngono ya. Wah, niku akeh banget niku. Putri Kencana Wungu bareng. Wungu niku sekalian jenengan pokoknya menika satu histori yang sangat istimewa. Jangan biyen wong loro sih Pikwet. 2,5 juta. Nika kula pinten? 2,5 biyen wong loro. Aku mbok 550 to kene. Gak ngawur ae. Boten. Makasih Pak Git. Pun caping gunung mengke diaturke kula Nggih, kanca presiden. sing wigati nyaking Gung Panduwun ing dalu Nggih, menika nggih. saged pinangin jenengan kalih dulur-dulur Cakraningrat lan sedaya warga Mekan Masyarakat. juga. Mugi-mugi sedaya pinaringan berkah barokah. Muga-muga ing dalu menika gelar ringgit ing dalu menika tirakatan ing dalu menika muga-muga sedaya didohke bilane cedhake rezekine. Lan aja lali, Mas. Dalam. Aja nganti waleh-waleh berbuat kebaikan, aja nganti waleh-waleh awake dhewe gelem sedekah. Nggih. Gusti Allah kuwi leh nyodakoi, leh menehi rejeki karo mati wae, ora omong-omong, awake dhewe ya kudu iso nulat jejake Gusti Allah. Ayo gelem sregep sedekah, arep kepiye kahanane wong sedekah utawa sedekah ora bakal limpah, ora bakal roboh, ning insyaallah semakin bakoh. Nggih. Makasih nggih Pak Git nggih. Sembah nuwun, sembah Sehat selalu, nuwun. sehat selalu, sehat selalu. Sego kupat sego liwet. Nggih, betul liwat. Ora andum. Selamat. Selamat. Tawon Tuku dawet sak cendole. Iya, iya. Katoke ngamper. Kita cendole. Iya. Makasih, Oh, makasih makasih, Mas Jo. makasih, Pak Git. Sampai Nggih, jumpa nanti. Engko Teng gara-gara gue pakai hansip apa pakai tip pramuka. Edelman. Iya, heeh.